langsung ibu. Kadang kok kaya ngono to kayon. Kenging menapa Kanjeng Ibu tawang-tawang tangis so mlapati dumateng lampah kula. Aku ngelingake marang kadangmu Darpo. Yen to kadang wis jumeneng nata ning Singosari. Surat kekancingan kuwi tak kon maringke sliramu. Lajeng malah aku diundhu mono. Aku diarani nresnani marang putra sing kowe sing tak tresnani. Nek ibu mboten kersa wonten miki tindak kemawon derek ingkang putra ingkang pinjang tresnani kaya ngono. Dados panjenengan dipun tundung dumateng Kang Mas Darpo karo Kang Mas Mudarpo kayon. Ngantos semanten pakartimun Kang Mas Darpo. Kaya ngono tumindake kadangmu Yongger. Kowe sing sabar penggali ya Yongger yo. Panjenengan boten sisah kundur wonten ing Singosari. Panjenengan derek kemawon kalian kula gesang wonten ing Tumapel. Kaya ngono. Ora ning surat kekancingan ora popo. Sing baku kowe karo ibu ana ing Tumapel, Nger. Kados ngaten Kanjeng Ibu. Ibu bakal tanggung jawab. Lho, sinten? Sopo kae? Paman, kenging menapa panjenengan rawuh temapan menika? Coba didangu nggih, kersane apa? Sedaya sampun panjenengan penggalih. Nggih. Pecah gesang kula badhe kula utuaken wonten ing Kabupaten Tumapel nggih, Mas. Kula nelakaken gung panun sanget dumateng panjenengan paman. Dene panjenengan sampun sabela dumateng kula. Ning ngaten. Kados pundi? Lah kok oke banget ta? Kados ngaten. Panjenengan kondur kene. Iya sing ati-ati ya. Kanjeng Pangeran Paman Tiyomarto. Nggih. Kula bobotipun mundi dawuh saking ngersanipun ingkang raka. Mbok inggih perkawis menika dipun galih rumiyin to. Sampun ngantos kogeling penggalih. Monggo wangsul kemawon dateng ing Singosari ing mangkinipun badhe dipun rembak malih. Mboten paman. Jer Kang Mas Darpo sampun mboten anggadhe rasa kamanungsan. Katitik Kanjeng Ibu kemawon dipun tundung saking Singosari. Nggih. Lajeng ginom nopo kulo mapan wonten ing Singosari. Boten. Kulo badhe wangsul wonten ing Tumapel. Menawi mekaten kulo menika mundi dawuh. Awit mekaten peranatan ing Singosari kala wau sampun dipun gantos dados kulo tetep ngabdekaken wonten ing Singosari kula diparingi purba wasesa. Kersa panjenengan? Kula peksa kundur dhateng Singosari. Menawi kula mboten kersa? Kula gebuk. Cah! Prajurit, ayo! Thank you.
Thank you.
Waljo. Ye. Bareng. Awake dhewe bareng. Janji apa? Yo. Aku ora mendem kamu, Kler. Aku ora mbelani wong kleru, aku dasare ngabdi ratu. Yo. Oh, ngono. Kowe tetep wani karo aku. Pandi ngono. Aku ora sabar. Aku ora sabar perkara iki. Ayo diaturke ana ngersa ta.